Seduluransaklawase iku dadi tujuan. Senadyan aku durung tau lakon ketemu sliramu, jroning ati koyo ono ning sandingku. Kegojekan saben wektu, guyon maton ora nesu, bisa gawe tombo ambyare atiku. Ora nyono, ora ngira, jebul samsaya ngrembaka, akeh kanca rasane kaya keluarga. Bebarengan saben dina, kabudayan do dijaga, iku kanggo srana tentreme negara. Seduluransaklawase iku dadi tujuane, sayo rukun mesem guyu nyenengake. Seduluransaklawase nganti tekan kapan wae, ojo gawe tatu siji lan sijine. Ora nyono, ora ngira, jebul samsaya ngrembaka, akeh kanca rasane kaya keluarga. Bebarengan saben dina, kabudayan do dijaga, iku kanggo srana tentreme negara. Seduluransaklawase iku dadi tujuane, sayo rukun mesem guyu nyenengake. Seduluransaklawase nganti tekan kapan wae, ojo gawe tatu siji lan sijine. Seduluransaklawase nganti tekan kapan wae, ojo gawe tatu siji lan sijine. Ojo gawe tatu siji